diri. Wis gak iso wis. Ora sik, aku gak mekur aku mekur jenengan tok ben gak anu. Wis gak iso iki langsung mulih iki aku. Ora sik to Pak. Aku gak mengengakmu ora aku mekur jenengan iki tok. Iki kan RT-ne liya. Kan ora ro. Mas Pak Kri lek kowe diomongi ngono ki aja ngengkel. Sing nglakoni bendina ki Pak Kri, ngono lho karepe. Ku ya wis tau dijajal. Kuwi wis dijajal numpak pedang. Ya bener karepe ben gak kesel bener. Ning iwuh iki piye to? Ngono lho Dok Mas. Urung sampe mantah kok nggo nek meselekan. Kuwi engko ora urungo ya. Meselekan kula jalan. Ono kabar Pak. Maksude Pak Kri kuwi engko dhuwit dicantolne nek Gresik mari ngono dicepot neh. Jagang pedah cik leren mari nyusuki balik cik nyantol ngene kesuwen karepe ngono lho. Ora masalah kesel orane ora dadi masalah ngono lho. Lek mlaku kono kan gak kesel kok sekulino to maksud.